setya satuhu yen nganti saiki ngono ning jangono bangga yamanku lahir batinku wis nyata mangsa ngaturaken wilujeng rawuhipun kunjuk katur kagem para tamu undangan datan kantun pangombyong temanten kakung ingkang mijil saking pundi Bu? Kartoharjo Magetan inggih sedaya kemawon pun sekecaken ing pun pinarak lenggah nggih saderengipun kepareng tata adicara kawula lajengaken monggo Bapak Ibu keluarga saking temanten kakung keluarga saking Magetan kepareng foto kalian temanten Sarimbit Bapak Ibu monggo nyadong duka ingkang ageng lepat pun pangapunten keranten kawula mboten pinaringan daftar nama keluarga pramila monggo keluarga saking temanten kakung kepareng foto kalian temanten Sarimbit kersanipun kenging kagem kenang-kenangan keluarga ingkang wonten ing Desa Luwara Pilangenceng Medion mriki nggih monggo Bapak Ibu sinten ya monggo foto-foto nggih. Nah, mangke menawi mboten dipun milai sak menika, padatanipun menawi badhe kundur mangke langkung ngantri. Nggih. Tumuli anglajengaken tumapaking tata adicara candhaipun nggih. Atur pasrah panggula wentah. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang sampun kapiji minangka dados sulih sarira. Talange basa Sunda kane ngatur. Saking panjenenganipun Bapak Supriyati Sarimbit Ibu Endah Muryati ingkang mijil saking Kartoharjo Magetan kepareng ngaturaken atur pasrah panggula wentah wonten kelegan siang punika rahayuning sedya kawula semanggaaken drek
Kanca-kanca operator, mikrofon wireless mohon dinyalakan. Bapak Supriyadi kadang pisan saking Magetan kepareng mandhap sawetawis kalian Ibu. Cek. Assalamualaikum. Kula bali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang semangat ya, sepindah malih karanten menapa niki wonten dawuhipun Mbah Yai, mbok bilih enten ingkang salam mboten dipun balesi niku mengke rezekine kali Gusti Allah disudha. Pramila saking menika sepindah malih Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam wa ala alihi wa mursalim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajmain amma ba. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, lumeberipun dumateng para haji, ibu hajah, para yai, ibu nyai ingkang tansah kawula bekteni ingkang kita antu-antu barokah sapanipun. Wal khusus panjenenganipun Bapak ingkang amanggugati, panjenenganipun Bapak Suwito dalah Ibu Sarinem Sarimbit ingkang tansah kawula bekteni dumateng pangembating praja satriyanipun negari. Wal khusus panjenenganipun Bapak Kepala Desa Luworo komplit sak aparat pemerintahanipun bilih hadir ingkang tansah kawula hormati. Dumateng para undangan tamu ingkang boten kawula sebat setunggal mbaka setunggal ingkang tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun kawula matur sembah nuwun dumateng Pranata Hadicara ingkang sampun paringi wekdal dumateng kawula kapurih matur menapa ingkang dados sedyanipun wonten pawewahan siang menika. Kawula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Supriyadi dalah Ibu Endah Muryani. Kawula matur sembah nuwun saderengipun nggih mbok bilih kala wau sampun diputeraken kalih pambiyara kapurih makili menapa ingkang dados hajatipun Bapak Supriyadi wonten ing kalenggahan siang menika. Hanamung saderengipun kawula milai saderengipun nyuwun pangapunten wondene acara wonten ing kalenggahan menika saderengipun saking kawula minangka talanging basa talanging atur saking panjenenganipun Bapak Supriyadi dalah Ibu Endah Muryati ingkang mijil saking Laladan Kartoharjo, Kecamatan Kartoharjo, Kabupaten Magetan. Alhamdulillah wonten ing kesempatan siang menika saged angrawuhi dawuhipun temanten nggih kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Wontene ingkang nomor kalih kawula hanamung wakil saking panjenenganipun Bapak Supriyadi dalah Ibu Endah Murwati saderengipun ngaturaken
salam taklim dumateng ingkang amengku gati panjenenganipun Bapak Suwito dalah Ibu Sarimpit kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi salam menika mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung angraketaken pasederekipun antawisipun Bapak Supriyadi dalah Ibu Endah Muryani dumateng Bapak Suwito dalah Ibu Sarinem Sarimpit sakeluarga. Nggih mugi-mugi anggenipun kadang bebesanan mangke saged lumampah sae kanthi boten wonten alangan rubida menapa. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin ingkang kawula hormati, posing ingkang nomor kalih kawula minangka sulih salira saking sedaya pangambak temanten saking Kartoharjo. Saderengipun nyuwun pangapunten nggih dumateng Bapak Suwito sak keluarga kawula sampun dipun tampi kanthi sae. Dipun tampi kanthi sae dipun paringi palenggahan pasugetan lan samudayanipun. Nggih mugi-mugi amal sae panjenengan sami dipun bales kalih Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Wontene ingkang salajengipun kawula ugi wakil saking pangombyong pengarak temanten kakung saking Desa Kartoharjo, Kecamatan Kartoharjo, Kabupaten Magetan. Saderengipun nyuwun pangapunten dumateng ingkang amengku gati panjenenganipun Bapak Suwito dalah Ibu Sarimpit kawula beto rombongan kathah nggih. Sak kompi Pak MC nggih. Niki sak kompi. Nggih saderengipun nyuwun kapunten mbok bilih saking rombongan pengarak temanten saking Desa Kartoharjo, Dukuh Becok, Kecamatan Kartoharjo, Kabupaten Kirang Nujuprono, soal bab-baban masalah tingkah laku Sulabawa lan sanesipun nggih lumantar kawula minangka sulih salarinipun nyuwunaken agunging samudra pangabsami. Wontene salajengipun wonten ing kalenggahan siang menika kawula hanamung matur sembah nuwun amasrahaken ingkang putra-putri panjenenganipun Bapak Supriyadi dalah Ibu Endah Muryani nggih menika Mas Aditya pikantuk Mas Mbak Elviana. Nggih mugi-mugi kala wau sampun diijab kabulaken antawis tabuh 8. Alhamdulillah mboten wonten alangan setunggal menapa. Nggih mugi-mugi anggenipun bebrayan wonten ing samudraning bebrayan tansah linambaran asah asih asuh. Mugi-mugi pinarengana dados manten ingkang sakinah, manten ingkang wawadah warahmah, slamet donya, slamet akhirat. Allahumma amin. Bapak Ibu undangan ingkang kawula aturaken mbok bilih mangke nggih saderengipun kawula lumengser dhateng griya pun kiambak-kiambak nggih kawula saderengipun nyuwun pangapunten dumateng Bapak MC mbok bilih mangke sampun paripurna adicara wonten pawewahan siang menika kawula sak rombongan nyuwun pamit dumateng Bapak Suwito sak keluarga. Nggih mbok bilih anggen kula pamit saking dalem luara dumugi Kartoharjo Magetan tansah wilujeng rahayu nderek ing sambikala. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ingkang terakhir nggih menika wonten titipan saking Bapak Supriyadi dalah Ibu Endah Muryani. Mbok bilih mangke temanten sekalian dipun larapaken wonten ing laladan Desa Kartoharjo antawis dinten Kemis tanggal 28/2026 antawis jam 11. Nggih nuwun sewu dumateng Bapak Suwito sakuban saged dipun lantaraken pangombyong temanten ingkang sak kata-katahipun.
amargi saking Desa Kartoarjo sampun dipun samaktakaken tempat ingkang sak jembar-jembare. Nggih mbok bilih ngaten Pak Suwito nggih. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mbok bilih mekaten anggen kula matur awit purwa madya wasana, mbok bilih anggen kula matur kilang langkungipun nyuwun pakunten wasana kawula cekapi semanten bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paksi Tatas titis terwacakan ticetok. Atur pasrah panggula wonten minangka sulisari rotalang basa Sunda kaning ngedur. Minangka sulisari rotalang basa saking panjenenganipun Bapa Supriyati sak kula wangsa. Tumuli yang lajengaken tumapaing tata adicara candhaipun Dodiji Jengkar kirap kanalendran temanten sarimbit saperlu gantos busana kanalendran krasuk busana kasatriyan. Pramila kunjuk dumateng kadang kawula cucuk lampah ya cucuk langkung Adimas Yudi Kadir kepareng sameting kadi sawegya ing dirian nganti para kadang dumas manggala meropoki temanten sarimbit saperlu kasuwun jengkar kirap ingkang angka sepisan. Tansah nembakang biniji sang manggala arsa medal hananti putri Domas satrio kembar biniji tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidal mangkono laju sang suba manggala tansah kesrimpet-srimpet laju nira. Ya. Minggir.
Inggih. Kepareng atur uninga sumelok atur dhisik Dimas. Niki Bapak Ibu pangombyong saking Magetan nggih. Sedaya paraga niki mboten wonten tiyang sanes. Lere niki son kalian terop nggene adik kula nggene Dimas Putut daleme ler mriku sak RT. Nggih. Terus cucuk laku sing bagus dhewe sak dunia bulbul. Nika daleme ngajengan iki. Nggih. Celak kula piyambak nggih sami, kula nggih sak RT kalian Pak Wito ler mriki dalem kula mangke pinarak. MVP lighting menika daleme kidul prapatan. Dados sedaya menika mboten wonten ingkang sanes. Kanca-kanca yoga senaosa menika mijil saking Sumber Benda, estune Bapak Suwito nika asline nggih saking Sumber Benda Saradan mrika. Dados kabeh iki gak enek wong liya. Mulane ya ki nggo piye urusane no ya gak genah iku. Piye? Ya arang kading ya nggarap dirimu barang no. Dundun Raden, paduka kasuwun jengkar kirap kanalendran Raden, cucuk laku sameta ing gati saweg ya ing diri. Panggono manut jengkar kirap kanalendran temanten sariwit kadya kinanti padang bulan. Padang bulan kegencaran nadangi purnama sithik. Senya jumeneng saking sasana palenggahan Sriat Mojo sariwit kinanatipit toto adicara jengkar kirap kanalendran arsa nulat edi endahing budaya lumampah elon-elonan tumuju wonten ing sasana panti busana arsa lukar busana kanalendran krasuk busana kasatriyan lasi tenaga lemaksana mugi ngarsa minangka dados pangarsaning lampah la inggih menika tawarnane risang kursa dinggara cangcang balung ingkang sinebat cucuk lampah ya cucuk laku. Tansah weda palupidatan hanggendak mring pigunaning liyan. Nek aku ya ora percaya nek cucuk baguse kaya ngene gak duwe gendaan ya gera. Dasar pawangan Sembada ing karya pangawak Barata jumangkaing padha trep irama. Astolangan matola mataya kadya wong beksa jangga tumuwuk ing Bantala. Ayaktine Sang Suba manggala atur manembahira marang Gusti ingkang ngakarya jagat nurut syariat agama kang rinasuk. Salaju tindak ing temanten sariwit tumuju wonten ing sasana panti busana arsa lukar busana kanalendran krasuk busana kasatriyan.
Duh sagung para tamu dengan kakung samana putri ingkang satu kinurmatan. Sinambi angrantu tematen sarimbit anggenipun gantos busana kalendran ngrasuk busana kasatriyan. Gisinambi nderekaken para kadang sinoman rewang kadang. Anggenipun lelati kagem para tamu undangan sedayanipun kersanipun tata adicara niki mangke mboten ngantos kalandur-landur. Tumuli kalajengaken temapaking tata adicara candhaipun Duh atur panampi ngiras pantes pambagya harja. Dawuh ingkang sampun kepareng kala tampi cucala ingkang sampun kepareng kala tampa kasun berkahipun saking panjenenganipun Bapak Ratna Mudin minangka suli sarya talahe basa jurakan ngatur saking panjenenganipun Bapak Suwita Utama Sariwit Ibu Marsinem kepareng ngaturaken atur panampi ngiras pantes pambagya harja. Kujuk dumateng panjenenganipun Bapak Ratna rahayu ning sedya kawula sumanggihaken. Olah perje Manindra narendra yaksa ngalangka manjan tara manemat manjan tara ya mas lipat pasang ingraita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa habibina wa syafi'ina qurratan a'yunina wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Pangarsanipun para alim, para ulama, pinisepuh, sesepuh, kasepuhan aji sepuh ingkang tansah kawula hormati. Wabil khusus Sohibul Kajah panjenenganipun Bobo Suwito sak kawelangsa. Wabil khusus malih dumateng Bapak Supriyadi sak golowangsa sekaligus pangombyong temanten kakung Sawana putri ingkang tansah kawula hormati. Pirawuh pilenggah sami boten kata lumpen mempelai berdua ingkang berbahagia. Saderengipun kalau ngaturaken punapa ingkang dados atur kawula monggo kita nerusaken anggenipun ngunjukaken syukur ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala keranten kula panjenengan sedaya punika tasih tinakdir dening Gusti Allah taala tasih saged angkrawi undanganipun Bapa Wito kanthi kawontenan sehat wal afiat. Pramila monggo kita sareng-sareng takyinaken syukur kula panjenengan sedaya biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalihipun sholatullah ma'asalamihi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqolina Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hajat munajat mugi-mugi kita sedaya estu-estu dipun daku dados umatipun ing akhiripun mugi-mugi kita sedaya wajib nampi syafaat min hadza ilal yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun matur sembah nuwun dumateng Pak Dalang Pak Aris. Kula sepunten ingkang kathah ingkang dipun panggil wau Mbah Mudin. Lajeng Mbah Mudin ngeten, jawil kula mbok kowe to le ngoten. Oh nggih nek ngoten Mbah, kula ngoten. Dadi kula namung ngendikane dawuh timbalanipun Mbah Mudin kala wau. Mulanipun sepuntenipun ingkang
kathah. Pirawuh pilenggah sami ingkang tansah kula hormati kula talang basa saking panjenenganipun Bapa Suwito Sakalawangsa sepindah ngaturaken inggih punika sugeng rawuhipun, sugeng lenggah ingkang sekeca lan sugeng anggrahipun punapa ingkang sampun kasadyakaken. Ambok bilih anggen kawula nampi rawuh panjenengan sedaya. Kirang suguh gupuh lungguhipun kula minangka talang basanipun Bapa Suwito sekalian garwa kula nyuwun pangapunten ingkang sekathah-kathahipun. Sejatosipun punika anggenipun kerancang gadah damel punika nggih sampun dangu. Keranten inggih kawontenan ingkang kados mekaten punika. Sepindah malih pirawuh sedaya nyuwun pangapunten ingkang sekathah-kathahipun. Ingkang saklajengipun ngajeng kadang pisan ngaturaken salam taslim kunjuk dumateng Bapa Suwito. Kawula ingkang makili kawula ucapaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ugi saklajengipun ngajeng nyuwun pangapunten kekiranganipun saking warga Magetan. Dadi sedaya mboten wonten ingkang kirang. Dados kula aturi malih sedaya mboten wonten ingkang kirang cekap. Pirawuh pilenggah sami ingkang tansah kula hormati ingkang wigatos kawula kapatah masa apa nampi ponang temanten kakung kanthi ucapan bismillah alhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Temanten kakung kawula tampi kanthi legawanipun manah. Bapak Ibu pirawuh pilenggah sami ugi amanat ingkang saklajengipun Kemis Jingben niku nggih. Niku dipun suwun ngaturaken utawa nglarapaken wonten ing Magetan. Kirang langkung jam 12. Insyaallah temanten sekalian sekaligus rombongan badhe kala sowanaken dalem Magetan. Ingkang paling akhir mbok bilih acara punika sampun paripurna ngajeng inggih perwakilan saking Bapak Supriyadi nyuwun pamit. Bapa Suwito Sakalawangsa mboten saged nyangoni napa-napa. Namung kemawon tas doa restu. Mugi-mugi kondur panjenengan sedaya mriki luwara pilang kenceng medyun ngantos Magetan tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten aral satunggal punapa-punapa. Bapak Ibu pirawuh pilenggah sami ingkang tansah kahormati ngaten ingkang saged kula aturaken mbok bilih wonten kedale atur kawula kula nyuwun pangapunten ingkang sekathah-kathahipun ing akhiripun billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken gunging pandu kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Kyai Jayus ingkang sampun kepareng ngaturaken atur panampi ngiras pantes pambagioarjo minangka sureh sareng talang basa sudhangane ngatur saking panjenenganipun Bapak Suwito Utomo Sariwit Ibu Marsinem. Sepisan malih kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Jayus kala aturaken gunging pandu ingkang tanpa pepindhan. Saking para tamu dingin kakung sawana putri ingkang satu kinurmatan sinambi yang ngrantu temanten saribit anggenipun kantos busana kanalindran ngrasuk busana kasatriyan kepareng para kadang cipta mandiri laras atur panglipur sawetawis. Monggo Mbak Lamiatun, Mbak Ririn kepareng ngaturaken lelagon punapa ingkang badhe katuraken mardika kemawon. Si
mbaseni Anggraku entuk nyawang cah ayu lambemu abang yen mati aku wis purun angger tresnaku mbok tampa wong bagus saja tumlawung ati bingung mong tansah abang papuntane dadi linglung yen kabupus ya katlarung sarung jagung saupama maing mangklong aneng marga pancen abot nandang tresna tansah eling priya kang sulistya kelang alit mongguing driji terang alit mangklong pinggir kali jalani janjimu wingi terus tanti siang pantoro Yuk, garap dangdut, Pak. Niki. Oi. Dipun dangdutke. wangi sepi dadi saksi latur manas kaya banyu mili panyuwun kumarang Gusti muga nika manggih tresna
sambil menunggu foto. Foto. Ya senyum dong. Dik Sela giginya ketok nih gigi nih. Untune ketok nih. Ya Mbak Elpi mangklingi tenan Mas Aris. Iya tenan ketok langsing cilik biasanya godi loh. Alhamdulillah. Monggo bar foto rene. Nyuwun wedalipun sak jam mawon. Tak pateni wing lho. Kok kono liya leren lho kok ya. So. Nggih ampun kusa kuntun wiyin pangombyong temanten saking Kartoharjo Magetan. Kartoharjo Magetan. Nggih. Alhamdulillah menika saged pinarak sowan derek berkah doa restu kunjung agem mempelai berdua Mas Aditya dan Mbak Elpiana. Nggih. Nika Mas Aditya wis omah-omah kene Mas Aris. Piye? Wis omah-omah kene. Iya. Padha ae. Iki ya nek bengi mesti anu Mas Aris. Nek bengine blonjo nek bengi iki Mas Aditya iki karo IP-ne ya sak setel ning kene aku ya roh ae. Ora apa-apa. Nggih. Lek wit ketok bagus. Dan bagus tuh. Brengose teh yo. Lah bentuk lho ya anu asamu. Dadak bentuk barang kok ya. Berkah barokah Mbak Elpi, Mas Aditya, sakinah mawadah warahmah. Amin. Mugi-mugi pinaringan putra-putri ingkang soleh ugi solehah. Ugi nek duwe anak sing akeh pisan, banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki. Nek perlu gawe tim sepak bola. Sepak bola 11. Neng ora apa-apa pergi Mas Aris di dalam pernikahan niku buka dua perkara. Dua perkara. Sing siji buka dalan rezeki. Dalan rezeki. Ingkang engko kalih buka dalan kok sok bayi piye to? Dakak dalan barokah. Barokah. Donganipun tiyang kathah mugi-mugi dijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nggih, sinarian kadang-kadang saking cipta mandiri laras. Cipta mandiri. Kang mejil saking sumber benda. Sumber benda. Ya ora adoh, ya batahe dhewe kabeh. Batahe lek wito. Mbak Tun aja ngarep-ngarep piye kok Mbak Tun. Kene-kene aku karo Mas Ris yo mbuh Kok yo iki kok awake dhewe urusane piye. Urusane mbuh kok keri kok wis pokoke nek depedep mladen ngene lah awake iki. Mladen kok yo. Aku ora kon mladen Mas. Ya, nggih. Alhamdulillah menika tetepangan wonten dalem ajinipun Bapak Suwito Utomo. Wih. Anak utamane barang. Oh. Bapak DRS Suwito Utomo sarjana hukum. Nang hukume hukum karma. Suwito nika lanang. Utomo kang ingkang priya kang utama. Berarti kok lanang sing utama. Leres. Kan Ibu Marsinem. Dokter Anda. Dokter Anda. Bu Marsinem ya. Jan kaya wong anu ki lho, wong wong Cina ngene lho, mangklingi tenan. Nggih, Mas sapa ki? Mas Aditya kalian Mbak Elpi monggo jumeneng sik jumeneng. Acaranipun kiss wedding Mas. Kiss wedding. Kiss menika cium wedding nek jeding Mas. Wedding jeding. Jeding. Berarti ngambung baduk sumur. Baduk sumur. Monggo jumeneng ayo. Monggo ngadeg Mas. Iya. Aku tak teko Mas mantel ya, Mas Aris. Entek pirang gonjor Mas. Ora aku dhek ben ning ngarep omah kono to. Ngobrol. Oke, tiba nang ngarepan kene karo bojone Puput. Iki nganten iki sak setel karo but. Ora apa-apa, ngrakake kekeluargaan Mas. Ngrakake seduluran. Heeh, menika yo sing fair iki malah menak. Pas panen jagung Mas. Burung panen jagung monggo Mas manten Mbak Elpi kiss wedding ya. Oke, mau ya? Isin apa tek dhewe isin iso. Monggo Mbak Elpi tangan kanan pegang Mas manten tangan kanan pegang dagu janggut. Dagu, ro dagu berala. Dagu. Nek kene dagu apa Mas? Nek kene janggut. Nek kono ya padha Mas. Padha. Dipegang Mas sing manis, pegange manis. Lah aja nekek Mas, ati tekek ngene. Piye to kok iso arep dibunuh? Oh iya. Ya, oh Mbak Elpi gak sampe gak ngono. Sing mesra. Pucuk ngene lho. Mesra. Tangare. Nah, ngono kok angel. Yo, tangan kanan pegang ini. Namanya pinggang. Bangkean. Nek kene boyok Mas. Boyok, yo pegang ya raket yo. Oke, persiapan ya Mas ya. Yo. Mbak Elpi lape Mbak Elpi kringete biyuh Mbak Elpi. Lapi. Ya Allah Mas dadi manten pisan yang gobias to. Halah. Iya.
Ki yo gak angger aku ngene-ngene liyane gak wani aku. Lah kene karo kene wis ngene. Lah iya. Padha padune ponakane dhewe. Lah ya ayo dicium Mas ya, dicium keningnya ya. Kening. Oh, aja irung. Urungmu Kening. irung rada ndelepe. Lah iya. Kok ndelepe yo. Dicium ya Mas ya. Hitungan sampai 100 Mas. Ayo. Kakean, gak betah. Ayo. 1 2 3 cium Mas, cium. Jinjit Mas, jinjit. Tahan teko jam 3. Wah, nah Mas, ayo ditahan rek gone syuting tahan. Ayo. Pipi yo, pipi kok sing kedua. Ayo, dagu anu sik bathuk dhisik yo. Cium ya Mas, cium. Plek 1, plek mepet terus. Tahan. Pepet tahan. Tahan, Ayo. Yo 5 jam yo, tahan. Teko bareng asar. Oke, sudah. Masnya aja lebih. Nah, sekarang cium pipinya, cium pipi. Ayo. Cium pipi ayo. Cium pipi ya. Oke, 1 2 3 ayo. Tangannya yo naik, tangan digocakan ya. Iya. Dirangkul Mas. Iya, ayo. Foto Mas. Ayo jagake. Oke, tahan. Urung dik foto. Ayo tahan. Oke, sudah. Alah Lewita pengen. Pengen no. Ayo jagake. Ndang. Ayo berdiri ayo. Pengen berdiri. Ora apa-apa. Ayo. Bareng ora bareng Bu Marsinem diriasi dhek lirik terus. Makanya bisik ngene. Mak engko aja dihapus riase mak ngono. Aja dihapus riase. Dong Mas Manggala Mas dipejogetaken nggih. Nggih. Nggih, loro. Iki sing dhisik kene. Loro sik rene. Ayo, anu sela rene. Yo papat gentanan sik. Nggih, madhep sana dikenalke. Iya, dikenal. Ora apa-apa ayo. Ayo perkenalan. Jenenge sapa ayo? Jenenge sapa? Sela kelas berapa Sela? Kelas 2. Loro apa wi? Loro apa? Loro apa SMK apa SMP? Lah. SMK. Mengambil jurusan apa Dek Sela? Caruban Ngawi. Oh, benak bis to Mas. DKP. Desain komunikasi visualan. Apa wi? Ya pokoknya desain ki lho gawe baju ngene lho. Konveksi. Nah, dudu gak tukang nyablon kuwi. Ya nyablon Mas. Nyablon bathuke. Sitae bae daur. Ya Allah. Anu. Walah iki putune Mak Noglong iki. Iya iki jelas iki. Putune Mak Noglong ya kan tempat. Mana putumu dandani iki lho. Kudu nyeluk bayaran iki lho. Jenenge sapa cah bagus? Raka. Kelas berapa Raka? SMA. Jurusan apa Mas? Perbahonan. Las Mas. Oh las. Lo kan anak sikil potel las nih gini Mas. Isoi. Sudah punya pacar Mas Raka? Belum. Dan goda ya? Ben. Sok ben. Oke joget ya Mas Raka ya. Lagunya apa kok lagune? Karaipan. Iya Karaipan nih. Joget ya nanti ya. Oke. Stay Ipan. Kono aja penekan jambu ngengkel ae kok. Arep oleh job oleh mancing ae. Iso ngengkel iso delok cukurane. Oh. Wih, tenan aku rokok melok rokok. Wis rokok kurunge? Belum Lewit. Urung kudu rokok Lewit. Ki lho. Kok iso kelas berapa Mas Ipan? Kelas 1. Kelas 1. Cita-cita sok pengen dadi apa? Angon wedhus. Lha ki lho. Jujur ki angon wedhus. Yang ini angon wedhus jujur apa-apa, wedhusmu piro ning omah? Gung enek. Kok lho gung enek. Sundari. Anakmu tukang wedhus. Iki arep dingon. Tenang, bar sekolah gak sah sekolah arek angon wedhus. Heeh. Lho ora apa-apa lho. Ora apa-apa. Wis sukses yo dadi ngredol dadi yo piye to jutawan nih. Kok iso? Oke, tangannya colne. Heeh. Biasa aja bebek, jangan nyeketem ya. Oke. Nanti minta lagu apa? Apa Cat? Kok telok batur ini? Anu dhewe ayo, inisiatif dhewe. Lah wi lho, jaranan wi lho. Nih amongi. Nih. Untung muntek no. Ki jenengmu sapa? Tias. Jenenge Tias. Lanang kok jenenge Tias? Iyas. Wis sekolah Yas? TK. Arep SD? Belum. Kowe ndek ngitur ning ndi? Kowe ndek rekreasi ning ndi? Gong. Gong rekreasi.
Ki rekreasi. Jasane ndi? Rene tak omahmu ndi omahmu? Woro. Woro, iya. Pake ning kene. Kerja. Oh, kerja. Pake kerja, mboke ning kene. Mboke ning kene pake. Ning mah. Ning mah we anjing. Anjing iki. We anjing kowe ae. We gak ning kene kok. Iso he. Oh iso. Melang joget ya engko ya. Lho gak apa-apa. Nek melang joget untune ndan tukul. Ya untuk mompong kok. Ayo joget ini, setak sini. Ini. Ki ponakane dhewe, Mas. Jenenge sapa ke jenengmu ke? Dini. Karo ponakane dhewe iso rapal. Kali. Dini kelas berapa Dini? 1. Sudah punya pacar? Sumpah, ayo sumpah ye. Sumpah. Oh, sumpah. Oh, tak tekone. Mbah Sakir. Loh. Ndi, Mbah Sakir ning Mbah Sakir. Lekten putumu duwe pacar. Aku ngerti kok. Dhewe nang Telagan ke tuku seblak ke. Karo Sela. Lah. Oh, alah. Ning anakmu yo. Ayo joget yo lagune apa yo? Denok. Lagune Denok Mbak Tun pripun? Duh, oke, siap, persiapan, monggo. Mas Aditya menjoget gak apa-apa. Ngapunten lho, Bu. Nek teng mriku piantun Aditya meneng. Kalem nggih. Lah teng mriki iya, Bu. Anak elektron joget terus. Ayo, monggo joget. Yuk. Oh. Yoi. Sayangku sing ayu Dewe. apa bakal tak usahake ibarate saisi bumi nggo kowe Yuk. sing Yuk. Sing tenang. aja kuwatir Aja kuwatir. Oh. kowe ra iso disetir Yuk. ora bakal luntur ora bakal muntir Yuk. bungaku tembus tekan kayangan krungu suaramu Bos. tangismu Wayahe po. Yuk. ora bakal cukup Yuk. Oh iya. Ngori jogete. kaya widodari Se. mungkin iso entek ewunan lagu nyaritake gedene rasa sayang Oh. Neh apa wis? Eh salah gungkas. Ayo. Mas ijol kepiar Mas aku, Mas. Ijol kepiar. Ndak buka kotak. Kepiarmu gak enek, Mas. Jol, Mas. Iya ora ketang boyo TKI sangu. Ketan loro. Mbak Tun, dol kepiar Mbak Tun. Enek, Mas. Wis kuwi gak apa-apa, Mas. Nah, utang ya Mas aku. Utang ki. Urusane piye iki, Gus? Utang pokoknya. Joget dapat sangu, oke. Ya, angger mergawe karo adine gak tau ndang gak torok. Wah, aku ada ya torok kok. Tenang, los. Dibagi-bagi lo ya, seadanya lo ya. Oke. Raka, kelas berapa Raka? SMA. Jangan banyak-banyak ya. 5.000 aja dulu. Lu gak apa-apa, wis gede ya. Misalnya sing adik-adik iki sik gawa sik. Gawa sik. Oke, Dini kelas berapa Dini? Susuk 5.000. Nih. Gak ada. 10.000 enggak apa-apa. Oke. Mas Ipan, iki ya. Mas Raka, ini Mas Raka berbagi berdua ya. Piye ta? Lah timbangannya turah takon bagi berdua. Dibagi berdua. Oke, ya wah.
Lagu terakhir apa lagu niki? Sing asik apa? Duwe sak ora Din? Ngene kita silang kingko drone. Kok iso. Ngene. Iku ilang kingko. Mas Aris aku terang 35 Mas Iris ya. Tenang, Tenang. santai. Oke, ayo lagunya yang terakhir monggo. Karo joget, karo kondur. Ayo. Yo, yo. Sing manggone engko sih. Yuk. Hei, hei, ah. Jogete karo Saliman ayo mantuk sing demas-demas Salim Pak Pito. Karo Mas Manten ayo Salim karo joget. Ayo joget Mas, ayo. Dulu tambah sangu gak apa-apa Pi. Yo, yo, yo. Disekseni. Hei. Hei, oh. Usodo yo karo joget ayo dek nih Mbak Tun. Oh. Mulai salaman. Yo, mesti tuk sanggup burung ngomongin Pak Pito. Belum mesti tuk sanggup burung. Matur Pak Pito, matur ayo. Yo ngomong karo Pak Pito berdua bareng-bareng ayo. Ngomong bareng-bareng. Ayo. Kula dadi sangoni. Pak Wit, kula dereng disaoni. Saone pundi Pak Wit? Murah-murahan ae. Lah njeluke pira? 175. Kok gak padha? Njelukmu gak padha. Bali neh, njeluke gak padha. Wis 100 iki mau mayar mentok apa iki? Kok mau manut ta? Pak Wit. Kula dereng disaoni. Pinten Pak Wit? Pinten Pak Wit? Njelukmu pira? Njelukmu pira? Ayo bareng njeluke pira? 100. Ini 75. Lah ya lho. Nak anu ki gak padha. Njeluk pira ayo, njeluk pira bareng. 100. 100. Susuk ora? Ora. Ya wis 100 ya aku ya. 100 wong loro ya. Oke? Oke. Barter. Oke. Oke Pak Wit. Oke Pak Wit. Oke Pak Wit. Tose, tose. Oke, salim karo Pak Wit, salim. Ayo. Salim, tos. Dodok, dodok. Dodok, dodok, dodok. Dodok. Dodok, Dodok. Nah, dodok. Nah. Lek, dodok. Dodok. Dodok dengkule, dengkule mlaku dengkule. Ah. Yo. Mas Manten, Mbak Manten, kasih Manten. ucapan selamat. Dodok, Pit, Dodok. dodok, dodok, dodok. Nah. Dodok. Wes. Dodok, ayo salim. Nah. Pintere. Terus kadang pisan, kadang pisan. Kadang besan. Ya. Ya ngono iki barang, entuk dhuwit 100 sik arep tak Ya. piye-piye. Raka malah ngesot. Bisa. Oke, rene sik. Ayo mulai bareng Mas. Mas Aris. Sampun paripurna Mas Aris. Injih. Kanipun kula gegesen kali Dumas Manggolo, bilih wonten tindak tantu kula kula gojekan kirang nuju Prono kula nyuwun gonge samudra pangasa. Dawah sami-sami. Yo tak siap dhisik. Siap, Pak. Yo, Siap. Ki pas ki braka lho ki ya. Setengah lencang kanan, rak. Sekali rapat. Yo, tegak, rak. Hormat, rak. Madhep Rono. Ki gerak jalan tuh ya. Tegak, rak. Maju. Jalan sing apik. Alah, gak iso melangkah. Kejiret jari. Maju. Kudu teko kono kudu sampai gerak jalan tuh ya. Kono ya. Maju. Jalan, yuk. Terus.
Terus. Mas Haris ngaturaken gunging panuwun terima kasih. Monggo. Ngaturaken gunging panuwun kunjuk dumateng kadang kawula Anem Adi Masjid Kadir sampun kepareng gojek sawetawis putri kalenggan siang menika. Tumuli anglajengaken temapaing tata ati cara candhakipun niki mangastunggara puji donga kasun berkahipun saking panjenenganipun Mbah Mudin Ratno kepareng mami wujud ing mangastunggara puji donga. Kunjuk dumateng panjenenganipun kawula semanggaaken. Ala hadiniyah wa ala kulli niyati sholihah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li walidayya walil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tabaraka angguli sahabati Rasulullah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yukafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yabaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan dunjina biha min jami'il ahwali wa afat. Taqdilana biha jami'al hajat. Wa tutahhina biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma barik bainahuma kama barakta baina abina Adama wa ummina Hawa wa barik bainahuma kama barakta baina Nabiyullah Yusuf wa Siti Zulaikha wa barik bainahuma kama barakta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngaturaken gunging panuwun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ratno Mudin wonten kalenggan siang mriku sampun ngimami wujud ing mangastunggara puji donga. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Suwito sekalian Ibu kepareng tumuju wonten sak ngajengipun tarup agung kadherekaken katang pisan wontene temanten sarimbit kersane wonten ing inggil nglajengaken sesen foto. Monggo Bapak Ibu keluarga saking kanca-kanca kedua mempelai apabila ingin foto kami persilahkan. Toto ati cara setunggal bapak setunggal sampun katidaken kanthi manggi Basuki Rahayu Widyata ring Sambikala pramila monggo hati cara tinggalkan siang mriku kita pungkasi sarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Ing ngriki kula minangka pranata adicara nyadong duka ingkang ageng lepat nyuwun pangapunten. Ambek bilih anggen kula ngaturaken reroncaning adicara kirang nuju prana wonten ing manah panjenengan saya mugia punapa ingkang kula lan panjenengan lampahipun perkalian siang menika saged andadosaken manfaat mliginipun kagem temanten sari pitugi kagem ingkang ngambugati lumebere kagem kula lan panjenengan sami hasil maksud donya hasil maksud akhirat wasana kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti rahayu rahayu ingkang tinemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadherekaken kalian para kadang cip teman diri laras.